Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Alamin ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samenika kula kali para derek-derek niki panguripan jati niki sakniki enten daerah Desa Pager niki insyaallah nggih. Enten daerah Pager, nggih menika enten pesarane Mbah Wongso. Nggih. Mbah Wongso niku singene niki seorang pejuang. Nggih. Dia ini seorang pejuang. Dadi pelawan penjajah Belanda singen. Seorang pahlawan perjuangan singen. Nggih. Ini kok Mbah Wongso ini, tapi dalam era zaman kerajaan Majapahit. Nggih. Mbah Wongso niki dalam masa kerajaan Majapahit dulu dia itu memimpin suatu pasukan. Nggih, dhek niki kaya model niki komandan perang Mbah Wongso niki ya. Dan duwe beberapa ratus pasukan untuk melawan penjajahan dulu. Jadi masih era dalam kerajaan Majapahit, masa Majapahit. Nah, tadi toyol niku. Nah, kaya ngoten niku. Nggih. Mbah Wongso niki mangane niku awake dhewe niki aja nganti lali ambek golane pejuang-pejuang. Ya. Senajan pejuang iku teko napa mawon, mugi napa mawon, enggak ada masalah. Nggih. Enggak ada masalah sama sampean yo napa namine niku sik pejuang. Jadi duduk wong Islam tok sing berjuang masih kaya Mbah Wongso kaya ngeten iki. Dhek niki sebenarnya dia itu bukan insyaallah ini bukan muslim, dia itu non muslim ya. Agamanya itu masih Hindu, dia tuh pemegang Hindu dia Mbah Wongso niki ya. Dhek niki ceritane niku dulune niku kaya kene iki rekene kuburan keluarga kaya ngoten lho. Ya makam keluarga. Jadi berarti kata niki nih putra wayahe nugi Mbah Wongso niku kata. Lek putra wayahe pun kata sing masuk mualaf dadi agama Islam terus ngoten. Lah Mbah Wongso ini sanes sing Mbah desa mriki sanes. Nggih. Niki sebagai sesepuh orang yang sudah dituakan di wilayah sini, sudah dituakan cara pituture niku diandel utawa dienggo kangge sakabeh wong teng daerah Pager mriki. Nggih niku Mbah Wongso ya. Lah Mbah Wongso niki dhek niki niki sangat luar biasa waktu zaman hidupnya dulu. Dia itu memiliki suatu ilmu yang namanya itu ilmu kebal nggih duwe. Nggih. Terus dhek niki nggih duweni ilmu semacam napa lek diarani niku sing duweni ilmu rengkah gunung. Kaya ngoten lho ya. Ilmu rengkah gunung niki dirasa ngoten nggih. Ya umpamane ilmu Jawa iku ilmu rengkah gunung iku. Ya. Rengkah gunung. Sing diarani rengkah gunung mungkin ya setara dengan ilmu Braja Musti mungkin ya. Mungkin ngoten nggih. Rengkah gunung niku kaya ngoten niku. Lah Mbah Wongso niki dulu sukanya semedinya itu ada di Gunung Penanggungan. Nggih. Dia tuh masih suka untuk Mbah Reksa atau untuk untuk ngawudi kawerune niku enten teng ngene daerah Gunung Penanggungan mriku. Dadi sanes teng Arjuna malah dhekne senengane teng Gunung Penanggungan. Dhek niki nggih napa nggih? Lek Kalipati Gajah Mada jauh. Ya eranya jauh. Nanti dia itu setelah Patih Gajah Mada, nggih.
setelah eranya Patih Gajah Mada. Nggih. Niku baru ada timbulnya Mbah Wongso niku. Jadi Mbah Wongso niki hidupnya itu sak marine Patih Gajah Mada niki muksa, baru Mbah Wongso niki sing timbul ngoten lho, nggih. Jadi Mbah Wongso niki alai lumayan sepuh lah. Kerajaan Majapahit kan tahun berapa itu? 1000 berapa kan gitu kan Kerajaan Majapahit itu. Kalau ngoten niki kan perlu dilestarikan. Ojo nganti lali awakmu nanggene sesepuh-sesepuh nggih. Iki ya termasuk sepuh, termasuk leluhur. Saking sanes kok sing Babat Alas sanes. Nggih masih pedanyangan. Pedanyangan ini kan anune niki nggih sami kaya sesepune kaya leluhure pedanyangan niku ya. Nggih. Cuma niki sanes sing Babat Alas ya. Siji sing Babat Alas niki beda sanes niki. Nggih. Iki digoleki malih pundi sing paling tuwa, pundi sing paling sing bagian buka alas wilayah pager mriki. Ya. Iki sik masa jejak penelusuran. Dugi panguripan jati penelusuran pundi sing paling sepuh, sing paling tuwa, sing singen bubrak alase daerah pager niku. Ya. Napa diarani pager? Mungkin nggih singen dulune kan pakai apane ngoten niku lek wong Jawa-Jawa singen kan ana wit-witan sing kaya pager wis desane diarani pager, kan ana sing diarani pager jati, ana diarani pager gunung kan ngoten ya. Jadi kuatah macam-macam nang mriki niku. Tapi niki nggih rupane nggih enten sing rumat niki, enten sing rambut. Putra-wayahe utawa orang-orang lokal daerah sini itu banyak. Ini termasuk wilayah Prosari ya. Pager Kecamatan Prosari nggih. Daerah Prosari niki sik mlebu Prosari nggih. Niku anune niki kaya ngoten niku. Ayo aja dipangan niku pahit lho, kesambi lho iku. Pahit lho tanganmu pahit kan golek anu. Nggih. Niki napa niku dhek niki lek estri-estrine wonten daerah mriki, lek kaya putra waya derek-dereke keluarga-keluargae nggih niki teng pemakaman keluarga niki kan kaya jenisnya pemakaman pribadi. Jadi keluarga-keluargae sing anu, nah niku enten pembangunan sing bakal dadekno panggonan payupan. Ya, niki keturunane Mbah Wongso niku wau. Ngoten lho. Boten anune kaya ngoten niku wau. Dulunya di sini mungkin ada sumber di sini itu, tapi sumbernya sudah nggak ada, sudah hilang sumbernya, pun sirna, tadi pun pecah kayak ngoten, hilang mata aire. Lek pusakane wonten mriki kuatah, nggih. Wis maklum lah lek wong Jawa niku lek pusaka-pusaka kathah niku maklum, soalnya wong Jawa niku senengane nang ngene pusaka kaya keris-keris ngoten. Salah satu keris yang sangat ampuh niku keris Tunggul Walik nggih. Dadi keris Tunggul Walik niku tirase ngeten. Umpamane wong iki diuber munso utawa diuber wong liya, ya. Terus awake dhewe iki ngetokno keris iki mang wong iki mara gak ketok lho kaya ngoten lho. Dadi kaya panglimunan, semacam keris panglimunan mungkin ya. Pusaka panglimunan itu juga bisa disebut dengan pusaka panglimunan. Itu salah satu pusaka gadane Mbah Wongso niki. Mbah Wongso niki, nah pusakane niki mboten diturunaken nang ngene putra-wayahe. Nggih. Kuwatir digawe sing mboten karu-karuan kaya ngoten lho, nggih. Dadi wonten ten mriki katut enten makam mriki. Nah lek jenengan badhe mendet pusaka niku asalkan kamu mampu ya nggak apa-apa. Silakan kamu ambil, tapi kalau nggak mampu ya jangan. Ya. Cuy. Jubuan, bukan segmennya untuk mengambil pusaka ya. Segmennya bukan itu, tujuannya itu mengenal kita itu bukan berpemburu pusaka gitu bukan ya.
teko Panguripan Jati mek oleh tugas dikongkon mengenalkan petilasan atau makam-makam kuno yang sudah lama nggak terawat atau yang kurang terkenal, yang nggak ada yang tahu namanya seperti itu. Nah, dari Panguripan Jati itu datang terus mencoba interaksi terus mari ngoten mlebet. Nah, corane ini mertamu kaya ngoten lho nggih. Jenenge mawon mertamu, wawancara pertama kerja no katene. Ya, kaya ngoten mertamu nang ngene Mbah Wongso, terus akhirnya diijabahi, diizini oleh lek mertamu. Pokoke tamune sopan kan ngoten. Nggih. Tapi dulu di sini tuh zaman togel iku sering dijaluki togel lho kene iki. Ya, sering jaluki togel. Mboten Pak, kula mboten nedhi nomor niku mboten. 78 78. Nah, nggih Mbak. 1978. Loh, lah niku lak kelahiran kula manene. Nggih. Wis ora usah dianui, niku namung mbae namung guyon tok ya. Mbah Wongsone namung guyon tok. Nggih. Mboten Mbah, dugi rezeki lintune mawon Mbah. Nggih. Mboten seneng ngoten. Nggih. Nggih mungkin anu sing purun-purun mawon. Masih putune niki mboten disukani ngoten nggih tetep eling teng jenengan nggih. Dadine tetep cara menarik orang itu kan beda-beda. Ono sing diseneng dikek kesenengan kan ngoten. Cek dek niki diilingi dek ngekek kesenengan kan ngoten. Wong padha-padha sekolah kok ya masa ora-ora nang ngene angka kan ngoten nggih ya. Nah, nggih. Cukup sak manten keterangan dugi kula sebagai dugi Panguripan Jati. Pokoknya Panguripan Jati niku mboten berburu masalah pusaka-pusaka keramat, tidak. Kita itu hanya menunjukkan, memperkenalkan makam-makam atau petilasan-petilasan yang kurang baik. Nggih. Jalali nang ngene Mbah Melur Official. Nang ngene Mbah Melur Official. Nggih. Niku gen-gene kaya ngoten niku ya. Terus mari ngoten lek wis kaya ngeten kudune ya diilingi, direstuni, di ngapakno ngoten lho nggih. Semut torek. Nggih. Cekap sak manten keterangan dugi Panguripan Jati mugi-mugi saged barokah, saged dados kaweruhan, saged dados dadi pegangan. Cek sing mboten semerap, cek iso dugi nang ngene Mbah Wongso nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu rahayu rahayu. Jalali di subscribe dhisik, mari subscribe, di like, di komen. Komenmu adalah semangatku. Nah, ya.